Aduh, aku kok yang mumet sisan, Lek. Rasanya kudu semaput aku, Rek. Iya, Lek. Aku ya kudu semaput sisan, Lek. Aduh, Rek. Aduh, pengen semaput. Aduh. Aku pengen semaput, Rek. Aduh. Lek, lame ae, Lek. Sita semaput tak iki. Oh iya sih, ya wes tak semaput sih, ya Rek ya. Aku ya melok semaput, Lek. Waduh, ya apa iki, Lek? Kok semaput kabeh? Halo, selamat siang, Rek. Sepertinya ada yang harus segera dibawa ke rumah sakit. Loh, sampean kok ngerti, Cak? Padahal kan gelung tak telepon. Ya ngerti lah, Rek. Nang episode sebelumnya kan jarine HP-mu pecah dibanting emak. Kon mesti gak iso telepon, timbangane kesuwen, mending aku kan langsung meluncur ae nang kene, nggawa ambulan. Wah, sangat sampean, Cak. Ya wis kalau gitu, Cak. Ini ada yang keracunan potas. Ayo, segera dibawa ke rumah sakit, Cak. Oke, siap. Berangkat. Oke, selamat datang di rumah sakit, yo, are-are boys. Sesuai prosedur sebelum penyakit kalian ditangani, pasien yang baru masuk harus ikut rapid test terlebih dahulu untuk memastikan bebas corona. Caranya rapid test gimana, Pak Dokter? Rapid test itu kayak tes darah, Rek. Nanti darah kalian bakal diambil lewat jari. Jadi, nanti jari kalian akan saya tusuk-tusuk. Kok selem ngono, Pak? Saya codos-codos pakai jarum sampai keluar darahnya buat kita tes di laboratorium. Aku takut jaliku ditusuk-tusuk. Alah, santai saja, enggak apa-apa. Jangan dibikin pusing. Lepaskan dengan ikhlas. Oh, ngono ya, Pak Dokter? Kalau gitu silakan ditunggu ya. Nanti akan dipanggil sesuai antrian. Oke, Pak Dokter. Anak Mamu Kiti. Sampean antri tes juga toh, Mbah? Iya, Rek. Tapi aku mau kok krungu-krungu. Jare ono sing ditusuk-tusuk, dicodos-codos. Iku mau soal apa ya, Rek? Iya, Mbah. Iku mau Dokter jelasno soal rapid test, Mbah. Melalui tes darah dengan cara menusuk-nusuk. Waduh. Mencodos-codos jari sampai darahnya keluar. Waduh, gawat. Lah, apa, Mbah? Kok sampean kaget? Tegang ngono. Emangnya sampean ate tes apa, Mbah? Aku ate tes urin. Lo ala, semaput sih sandal mukiti, Lek. Santai aja, Kunang. Caikin, lah apa, Cak? Awan-awan ngene kok ngap lo. Awan-awan iku yo istirahat, Cak. Makan siang ngono lo. Mosok malah ngap lo. Alah, arek-arek boys iki gak ngerti nasibe wong cilik kaya aku. Emangnya apa, Cak? Ngenes, Rek, ngenes. Ngenes yo apa, Cak? Yo ngenes, Rek. Sakmarine ono virus corona, awake dhewe dadi gak bebas. Selalu wedi, was-was. Pemerintah juga menghimbau supaya kita semua work from home. Ya kalau kerja kantoran PNS bisa work from home. Lah lek koyo awake dhewe iki, rakyat cilik ini iki, koyo aku ngene iki, apanya yang mau di work? Lah yo apa maneh, Cak, timbangane kena virus corona. Iya, Cak. Wong aku ambek boyo ae, sekolahe prei, guru dan murid work from home. Loh, awake penuh iki malah enak. Prei iso nak omahe. Enak apa nih, Cak? Bendino no PR, kakean homework, Cak. Tiada hari tanpa homework. Mbola, Rek. Ngene iki aku sakjane buka warung bengi-bengi lak enak. Isok gawe cangkruan, rame, Rek. Ekonomi isok jalan terus. Oh, Cak, marakno membuat orang berkumpul. Virus corona bisa mudah menyebar. Lah yo apa maneh? Timbangane gak mangan. Mending usaha liane ae, Cak. Timbangane dicekel polisi. Aku terakhir jadi tukang ngeterno banyu galon, Rek. Tiap melebu perumahan disemprot-semprot disinfektan ambek Pak Satpam. Suwe-suwe virusnya gak mati, malah aku sing mati, Rek. Wah, saken temen, Rek. Nasibe Cak Ikin. Ya apa? Lek Cak Ikin digolekno info lowongan kerjae. Lah, ngono lho, Rek. Sangat membantu iki. Sampeyan kealiane apa ae, Cak? Macem-macem, Rek. Aku iki iso tambal ban, tambal genteng, angkut-angkut, ngersihi rumput,
masak Indomie, pijat capek, pijat refleksi. Wah, tepat iki, Cak. Aku iki nggowo info lowongan pijat refleksi. Mas Jafare, moro-moro ucuk-ucuk mak petunduk. Menjule kok ya tepak nggowo info lowongan pekerjaan. Yo ngene rek, sing jenenge lakon pahlawan penolong. Temenan ta Mas Dafa? Ono lowongan pijet refleksi. Temenan iki, Cak. Gak mbujo aku. Emange gak wedi ono virus corona ta sing njaluk pijet refleksi iku? Iki ngono. Pijet refleksi pribadi. Engko sampean nang ruangan berdua ambek sing njaluk pijet sadurunge mlebu ruangan, engko disterilkan dulu, dicek suhu badan, dipastikan tidak ada virus corona yang ikut masuk ke ruangan pijat. Iki sing njaluk pijat refleksi pasti pejabat penting. Wong pemeriksaane ketat ngono. Bayarane ketane gede iki, Cak. Wes, trimo ae, Cak. Wah, mantep iki, Rek. Ya wes, aku gelem Mas Dafa. Iki aku dadi tukang pijat refleksi nang ndi, Mas Dafa? Nang kandang singo, KBS. Waduh. Halo, aku, Cak. Santai aja aku nang burimu. Oke, Cak. Halo, Mbak Google. Oke, halo, Mas Dafa. Halo, Cak. Aku pengen takon. Jawaben ya, Mbak. Mas Dafa, siap. Huh? Lek melaku sikile loro, tapi lek mandek sikile papat. Apa hayo? Opo iku Mas Dafa, iku pasti Kapolda alien. Huh? Koncoe Pak Endul. Salah. Jawabannya adalah bakul kue rangin, mikul rombong. Ono ae Mas Dafa. WKWKWKWKWKWK. Guyu cap opo iku, Mbak? Enak yo lek, lena ngomong telus. Play telus gak sekolah. Iya, iso tulinan HP bendino. Hehehe. Sekolah nang omah ngene kadang yo bosen, tapi kadang yo enak. Enak ya, iso tulinan HP telus. HP terus. Are-are iki bendino kok tulinan HP ae. Sik ta lama. Sik ta sae iki buka HP. Dikandani kok mesti mbantah. Sinau lak ora guna sih, Rek. Sik ta lama. Dilu ae, Mak. Dilu tok ae. Makmu galak banget ya. Iya ngono iku, Mak kula. Mosok gak paham. Emange emakmu gak galak ta lo? Emakku wonge santui. Aku tulinan HP di jalno ae. Lah ngerti ngono mendingan tulinan HP nang omamu ae, culo. Iya sih, anjene emakku santui. Masalahe nang omaku gak ono wifi. Enak tulinan HP nang omamu kene yo, ono wifi. Jadi hemat kuota. Hehehe. Oh alah, culo. Yo wes, ayo tulinan game online ae lek. Main baleng. Main game apa enak eh? Game cacing ta? Ya apa iku kok cacing? Ayo, buka apa iku? Iki lho mak, culo pengen ngajak tulinan game cacing. Ulo-uloan mak. Sing kena yo, cacing apa ulo? Awas lho, lek tulinan sing gak kena. Aman mak, aman. Aman-aman tok ae. Emakmu kok galak, atik culigaan sisan yo. Mbok iki, wes settingan teko pabrike biyen ngono. Mas yo ngono, wonge asline apik kok. Terus ya apa iki lek? Situ main game cacing ta gak? Game liyane ae lo. Main Free Fire ae opo? Masa iku? Aku yo seneng game tembak-tembakan. Seling main aku. Yo seling ngono. Ayo, ndang main. Se. Tak install dhisik, download dhisik. Lho, kok lagi download? Jale mau seling main. Yo opo sih? Iya, tapi biasanya aku nyilih HP-ne Mas Dafa. Iki nang kene mumpung ono wifi, jadi aku bisa download. Gak voice plus. Ya wis lek ngono, ndang download. Ayo, download apa iku? Cari mau main game kok saiki download. Download game, Mak. Gulung sampe tulinan iki. Oh, awas ya lek padha download sing gak enak. Gak, Mak. Waduh yo, makmu bolak-balik koyo fotokopi ae. Ya ngono iku. Mbok wis. Gak usah mbahas makku. Ayo main. Wis mari download dulung. Iya, iki wis mlebu game Free Fire. Iki terus ya apa carane main? Yo, bose lo. Jale mau wis biasa main game Free Fire. Nyile HP-ne Mas Dafa. Aku nyile wis taun wingi yo. Saiki wis lodok lali. Yo masuk ae lo. Terus iku engko lak ono panduane sih. Oh, ngono yo. Oke lah, lek ngono. Oke.
sih? Arek-arek iki wis padha sholat dhuwur apa gurung? Gulung, Mak. Engko apa, Mak? Sik tas ate main iki, Mak. Sik tas apane? Ket mau tak wasi kok HP terus. Gurung lagi mapane? Iya, Mak, tapi iki mau sik tas ate main. Free Fire, Mak. Game tembak-tembakan, Mak. Iku mau lak wis dolanan game cacing sih. Ket mau gulung nge-game, Mak. Wis main game ngono lho. Iku mau. Anu apa? Wis jelas mau dolanan game cacing saiki ganti maneh dolanan tembak-tembakan. Ayo engko ganti dolanan game apa maneh? HP terus game terus sampai podo kurung salat zuhur. Ngene iki dolanan HP sampai lali kewajibane. Sembrepet aku nonton arek-arek iki jare sekolah nang omah gak iso malah luwe apik malah dadi kekaruan. Wis ayo leren HP nih. Ayo nak podo salat zuhur. Sik ta lama dilu ae mak. Sik ta lah dikandani wong tuwek kok dirak dilu tok ae. Salat zuhur kan waktune sik dawa mak. Kesuwen gandang salat zuhur iki ngono wae jare 7:30. Santai aja. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Suun yorek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yorek.